YouTube đặt gì là đúng không Trong? Đúng. Ừ. Có. Có. Này có là cái gì? Có. Là cái gì? Nhìn ở nhà, ở đây full. Full ở nhà này có YouTube đặt gì là? Mệt không Trong? Suaminya sibuk nggak bantuin Vi. Bantuin kok dari tadi aku itu. Bantuin ini aku live. Aku kan dari tadi bantuin promosikan YouTube-nya suami. Ih, ini ada itu. Ini gimana ya caranya? Copot. Ini loh guys, buat muncir mulut netizen yang suka. Nanti kalau kalian itu kebanyakan komen, ngomentarin hidup orang, nanti mulutnya diginiin loh sama Allah. Gini nih. Gini. Kok sakit? Sayang, aku sorry. Iya, aku mau ngadem dulu ah. Panas sekali hidup ini. Ayo kita ngisis, guys. Halo Bunga, kamu itu terlalu berduri. Kamu tidak ada yang mengopeni ya. Kamu rontok begitu saja. Itu ada orang baru pindahan juga. Oh, berarti hari ini hari bagus kayaknya, guys. Hari ini ada dua orang yang pindah rumah. Allah. Sarung bantalnya diganti. Iki loh, guys. Iki nek urung sedon iki sing ora dipasang. Bantal iki sik nikeri ning omah. Bantalnya diganti. Iki loh sarungnya ning kene urung diganti. Sabar. Nek urung gadi iki rasa omen ngono lho. Koe mesti netizen iki urung ana apa-apa. Iki ngono gaene sarunge. Iki jenenge boneka. Gaene sarunge. Kok wajahku yo ora ketok lah disarungi. Kok pinter ngomong yo Vi. Yo netizen kuwi pinter-pinter takok wae. Ngono ke, nek wis ngekeki saran ngono ke. Ya, kuwi nganune ya. Nek jenenge tuku betaver kuwi ya sak pake to netizen. Ya enak selimute, ya enak bantale, jenenge sak set. Kuwi jenenge larang mergo ana sak set kuwi padha kabeh. Lah nek tuku spray tok, selimut tok ngono ke beda meneh. Wis ngewangi ora ki, bantale kalau tak dobrak nih netizen. Ini lho mung iki bandal iki lagi teko. Eh, lagi disalin iki lho. Kok ram. Emosi aku. Sabar. Sik sitok, bar kasur, bar kuwi bantal di gawane dhuwur. Sitok-sitok usung-usunge, kemasane iki jen apa piye? Iso langsung apa kamuflase apa kok kamuflase spray wis diganti ngono kae diomong ora diganti wis aku gak iki ning kene iki spray neh spraynya aku tuku dhewe diharamkan
diharamkan spray dari rumah. Jadi ana spray ku tuku dhewe. Iya, ki wes, wes kita kurang iki matane netizen. Iran berantale. Ngene iki gak kena disprai, aja ngongkon disprai iki fotoku nek mbok spray ya ora ketok raiku. Dah ngomong apa nih? Kok nganu catnya putih toh, Vi? Yo sesuk tak set. Tak cek ireng. Cek ireng kabeh nih gini. Ayo lemari sak lemari-lemari nih coklat tak cek ireng kabeh. Ben, kalau manjung bu. Cawatnya ganti Raffi, ora. Cawatku bolong lah, beh. Makasih, Maati. Maati loh, kayak memang lo rak komen. Netizen ini komen-komen terus. Oke, sini. Wesh. Lihat dong video spraynya yang udah diganti atau apa kan? Kok kongkon? Ya bang meteng di kongkon kongkon. Aku kan ning omah iki kok emosi yo guys, yo hawane yo guys. Dah yo. Aku nih kayaknya kok malah emosi, oh jangan-jangan nenek sitane nih kayaknya.